Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fala hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, para kiai, para sesepuh, bini sepuh, panjenenganipun Kiai Zain, Sohibil Bait, sedaya kanca-kanca ingkang minulya, alhamdulillah. Kalau menika kita nerusaken waosan kitab Minhajul Abidin ingkang dumugi fa in qila fama hukmuz zuhdi niki. Saderengipun kita waos pindah hadiah Fatihah tentang junjungan kita Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa jami' ali baiti wa ashabi wa azwaji wa dzurriyyatihi wa sahabati ajmain, lan datang jami'i masyayikhina wa masyayikhi-masyayikhina mu'alifi kutubina wa nasyril ulum asyar'iyyah bitasnif wa ta'lim mu'alif hadal kitab wa syarihihi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharini amin. Fa in qila, mongko lamun den ngendikaaken apa fama hukmuz zuhdi fid dunya, fama mengkotai apa iku hukmuz zuhdi, hukumi zuhud fid dunya ing dalam dunya. Ahwa apa to utawi zuhdi iku fardun wajib am naflun apa to sunnah. Fa'lam, monggo ngertiya sira ana zuhda ing setuhune zuhud iku yaqa'u tumibuh apa zuhud indana munggo kita fil halali ing dalam barang halal wal haram lan barang haram. Bahwa monggo utawi zuhdi fil harami ing dalam barang haram iku fardun wajib, wa fil halali utawi zuhdi ing dalam halal iku naflun sunnah. Summa manzilatu hadzal harami, monggo utawi pangkatih ikilah barang haram limustaqimit taati kedue boro-boro wong kang istiqomah ing dalam taat iku bimanzilatil maitati ing dalam pangkate batang al mustaqzarati kang den wilang gigoaken apa maitah layak dumu, tegese ora bakal nekani sapa mustaqimi ta'ah aliha ing atasing maitah al mustaqzarah indad darurati ing dalem illa indad darurati kejaba ing dalem nalikaning bangete hajat utawi darurat, dan itu pun bimikdari daf'id darari kelawan kira-kirane nolak madharrah, hanya namung sadir rahmat. Wa amma zuhdu anapun tawi zuhud fil halali ing dalam barang halal iku fa innama yakunu, mongko angin pastine ana apa zuhdu fil halal fi manzilatil abdali ing dalam pangkate pro wali abdal iku yakunu ana indahum mungguwe abdal apa al halalu barang halal ana iku bi manzilatil maitati ing dalam kedudukan batang layatana waluna, tegese ora bakal merkoleh sopo abdal minha sangka maitah ila qadron angin kira-kira utawi kadar labuda kang ora kena ora minhu saking qadron. Wal haramu utawi haram tegese zuhud fil haram indahum mungguwe abdal iku bimanzilatin nari ing dalam kedudukan geni
la yakhturu ora bakal kumrentek bibalihim ing dalam atine abdal apa qasdu tanawuliha nejo merkole ing annar bihalin kelawan babar pisan. Wa hadza utawi ikilah la yakhturu bibalihim adamil khatar bibalihim iku maknal burudati maknane sifat dingin adem bil qalbi ing dalam ati bi ayyak to'a kelawan yen to megot sapa sahas imma tahu ing sejane sahas anha sangka dunya wa yastaqdirha lan yen to milang gigu sapa abet ing ad-dunya wa yastangkirha lan milang sengit sapa abet ing ad-dunya jiddan kelawan banget fala yaqo mongko ora tetep laha kedune dunya fi qalbihi ing dalem atine abet apa ikhtiyarun milih wala iradatun lan ora ngarepaken. Fa in qulta mongko lamun ngucap sira kaifa yumkinu kaya apa kongang apa anta sira yen to dadi apa ad-dunya dunya fi syahawatiha sarta ya Allah pira-pira kademenane ad-dunya sarta demenakene ad-dunya waladzati halan keenaane ladzati ad-dunya al-ajibati kang gawakaken al-matlubati kang den suprih indal insani dalam sandinge menungso bagaimana iku bimanzilatin nari ing dalam panggonane geni atau bagaikan sebuah neraka. Apa mungkin dunia yang begitu nikmat, dunia yang begitu menggiurkan itu bagi mereka seakan-akan itu api neraka. Au bimanzilatil jifati utawa ing dalam panggonane batang al-mustaqdharati kang den wilang gigoaken al-mustahilati kang malih werna. Apa mungkin dunia yang begitu indah, dunia duit, dunia brono dianggap sebagai bangkai yang menjijikkan. Wal binyatu badahal hali utawi jejenengane badan pete al-hilqah iku binyatuna jejenengan kita waktu utai waktu ikut tompuna waktu kita, dimana tiang itu adalah syadidul hiris ala dunia, kita begitu rakus. Faklam mongko ngerti sira anaman ing setuhune wong wufika kang den paringi taufik den paringi pitulungan sapa man at-taufiqa kelawan taufik al-khassa kang khusus wa alima lan ngerti sapa man afatiha ing pira-pira panca boyone ad-dunya wa qadaraha lan regete ad-dunya fi asliha ing dalam asale ad-dunya iku watasiru mengko dadi apa dunya indahu monggo iman dadi iku kadzalika kaya mengkono-mengkono bimanzilatin nari wal jifah bimanzilatin nari wal jifah wa inna ma yata'ajjabu angin pasti ni gawok terheran-heran min hadza saking ikilah kaunud dunya bimanzilatin nar awil jifah min hadza saking ikilah kaun mazkur rupane kaunud dunya bimanzilatin nar wal jifah sapa ar-raghibuna wong kang padha demen ai al-muqbiluna 'ala dunya wal mutawajjihuna ilaiha al-umyanu kang padha wuta jamak sangka akma tegese amal qalbi wuta an uyubid dunya saking pro-pro cacate dunya wa afatiha lan pro-pro kanca boyone ad-dunya al-mughtaruna kang padha kacelomprong padha terbujuk padha terbuai bizahiriha kelawan zahiri ad-dunya wa zinatahalan papaese ad-dunya pun wa sa'adribu lan bakal mertelaaken ingsun mu'alif laka maring sira masalan ing tulodo te perumpamaan lidzalika kedue mengkono-mengkono soiru rotid dunya bimanzilatin nar awil jifah
teng fatasiru indahu kadzalik sayrurotid dunya bimanzilatin nar. Fa'lam mongko ngerti sira anna hadza tuhune ikilah mazkur minas sayrurah, mazkur min sayrotid dunya bimanzilatin nar awil jifa. Fa'lam mongko ngerti sira anna hadza ing tuhune ikilah mazkur min sayrurotid dunya bimanzilatin nar awil jifa. Iku yumatsalu den gawe tunde, den gawe contoh, den gawe perumpamaan sapa bi insanin menungso sona kang agawe sapa insan khabison ing jenang. Khabis naun minal halawat ta'malu al arab minat tamr wasamin. Ada campuran kurma ini bisyaraitihi kelawan pro resepe khabis dengan syarat-syarat ingkang ada. Tiga gula, tiga iki, ada resep-resep khusus minas sukari saking gula wa gharihi lan liyane as-sukar. Ana wong gawe jenang niku enak banget, tapi sumatoroha mongko nuli nyemplungaken sapa insan bihi ing dalem khabis, dicemplungi kit atas sumin ing sakjus saking racun. Satu mangkok jenang itu ditetesi beberapa racun, kodilun kang mateni, racun yang sangat gawat, sangat ganas. Wa absara lan ningali zalika ing mengkono torhisum sapa rajulun wong lanang kang meneh. Ada orang melihat, ya apa gawe jenang kok digawe racun iki. Walam yubsirhu lan ora ningali ing zalik sapa akhir wong kang meneh. Sementara ada orang lain yang tidak tahu. Wa madhalan nyeleaken, ya Allah sapa insan al khabisa ing mengkono jenang baina aidihima ing dalem pengarepane rajulaini. Ada dua laki-laki, yang satu semerap bahwa jenang iku diwe racun, yang satu tidak tahu. Disuguhaken kepada dua orang, muzayyanan haliden paes-paesi, muzakhrofan tegesi den paes-paesi, dihias dengan begitu indah. Maka warajulu mongko utawi wong lanang alladzi absara kang ningali sapa rajul ma ing barang juila kang den dadekaken apa ma bi ing dalem khabis wayanima minas summi saking racun iku yakunu ana sapa arrajul ana iku zahidan wong kang ngedoi, wong kang zuhud fi dzalikal khabisi ing dalem mengkono jenang. Layah turu ora bakal kemrentek, tidak akan mungkin terdetak dibalihi ing dalam atine arrajul al-mubsir opo ayatana walayan toh merkoleh sapa rajul minhu saking khabis bihalin kelawan endik-endik tingkah utai babar pisan bihalin minal ahwal albattata kelawan pasti wa yakunu lan ono apa zalika mengkono khabis indahu ing dalam sanding rajul ono iku bimanzilatin nari ing dalam kedudukan geni. Itu bagaikan api neraka, tidak akan mungkin wani ngotek-ngotek jenang iku. Mergo dia tahu jenang iku ono racune. Bal as'abu balik utawi khabis iku luwe angel, luwe nopo istilahnya, luwe angel limakan nima krono panggonane barang yang lamu kang ngerti sapa rajul ing ma min afati saking ponco boyone khabis. Fala taghtaru mongko ora keclomprong, ora kebujuk, ora terbuai bizahiri kelawan zahire khabis. Fala yaghtaru mongko ora keclomprong sapa rajul bizahiri kelawan zahiri khabis al-muzayyan wa zinatihi lan papaese al-khabis. Dia tidak akan terbuai, gak mungkin terangsang dengan makanan ingkang begitu nikmat.
karena dia yakin aku mangan iki langsung mati. Sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Kula baleni wau wa yakunu zalika indau bimanzilatin nar bal asabu balik utai khabis iku luwi angel aiminan nar. Itu jauh lebih medeni daripada zate geni iku mau. Tapi wa amarajulu anapun utai wong lanang al akharu kang weneh alladzi lam yubsir kang ora ngerti, kang ora ningali, kang ora weruh sapa ar-rajul al-akhar, ora ngerti ma ing barang juila kang den dadekaken apa ma fi ing dalem khabis iku igtarra kejelomprong kabujuk sapa rajul akhar bizahiri kelawan zahiri khabis al-muzakhrafi kang den paes-paesi bahkan waharoso lan lugo lan rakus sapa arajul akhar alihi ing atasin khabis walam yasbir lan ora betah, ora kuat, ora sabar sapa arajul akhar anhu saking khabis wa akhadha lan tumandang sapa rajul akhar iku ya ta'ajabu gawa sapa rajul akhar min sahibi saking kancane rajul akhar az-zahidi kang ngedoi sapa sahibihi fihi ing dalam habis. Dia akan heran delok koncone iki lho duit, iki lho enak, engko lek ana sing neliti apa gampang. Warubama yusaffihu lan terkadang bodohaken dong goblokaken sapa rajul akhar ing sahibihi koncone sing gak gelem bareng haraman kadang dibodoh-bodohkan. Bidzalika ing dalam mengkono-mengkono zuhdihi zaman saiki golek sing haram mai angel apa maning sing halal iki ana duit eman iki gak butuh apa-apa engko lek ana SPJ teko cukup ngene ana pengawas teko ngene cukup nggak SPJ model begini sing penting cair uangnya koncone sing gak gelem nampa bantuan iku padahal itu adalah minangka sebuah kejahatan ingkang terorganisir dianggap bodoh. Bahasa monggo utawilah tamsil mazkur atau misal mazkur. Bahasa monggo utawi tamsil mazkur iku masalu haramid dunya perumpamaane haramid dunya ma'al busaroi sartane para wong kang padha waspada wong kang padha awas wong kang padha waspada al-mustaqimina kang padha istiqomah ai fijtina biha wal juhali lan perumpamane pro kang padha bodho ar-raghibina kang padha kasemsem dunya utawa demen sapa juhal fa illam yitra mongko lamun ora den cemplungaken fi ing dalem khabis apa as-sumu racun utai fa illam yatra mongko lamun ora nyemplungaken sapa insan as-sani fi ing dalam khabis as-summa ing racun. Andai kata khabis tadi tidak dikasih racun, cuman walakin basoko tetapi ngidoni sapa insan sani fi ing dalam khabis awim takhoto utawa sisi ojo dikei racun dikei idu dikei umbel summa dhammahu mongko nuli gupai sapa insan utawi asone ing khabis wa zayyana ulan maesi sapa sone atau insan ing khabis maka farrajulu mongko te wong lanang alladzi syahada kang ningali sapa rajul minhu saking insan atau soniul khabis ningali zalikal fi'la ing mengkono penggawe iku yakunu bakal ono sapa rajul asyahid ono iku mustaqziran milang gigu sapa rajul dizalikal khabisi maring mengkono jenang ono wong ngerti jenange didoni ngono gak mungkin dia akan berani makan apalagi sampai dikek racun nafiron atapi ten mustaqziran tur iku wong kang melayu anhu andok saking khabis
layakadu ora parek atau nyaris iku yakdumu nekani sapa rajul ali ing ngatasing khabis illa indat darurati angin ing dalem nalikaning bangete hajat kecuali terpaksa wasyiddatil hajati lan bangeting hajat ilahi maring khabis. Tapi wallazi utawi wa lam yusyahid kang ora ningali sapa allazi zalika ing mengkono-mengkono fi'li sani zalika mengkono-mengkono fi'li iku bahwa mengko utawi allazi iku jahilun wong kang bodho wong kang ora ngerti bima ing dalem barang bima kelawan barang bi ing dalem khabis mughtarun tur iku wong kang kejelomprong tertipu izalhi kelawan zahiri khabis harisun tur iku wong kang luba alihi ing atasing khabis mukibun tur iku wong kang madhep ay mubilun manuk asline jungkel muhibun tur iku wong kang gawoki utawi demen utawi seneng muhibun tur iku wong kang demen. Dia tidak tahu bahayanya dunia, maka dengan segala cara pokoknya yang penting oleh duit bah iku ngakali, bah iku haram, bah iku begini, bahkan koncone sing gak gelem koyo ngono dianggap bodoh. Zaman saiki kok kate jujur ku nyambut gawe tekan ndi kate hasil, dia akan mengatakan begitu karena tidak tahu bahayanya. Bahaya monggo utawi ikilah tamsil sani atau adami terhisum walakin basokofihi. Tamsil sani tidak diberikan sum, gak dikira racun tapi diidoni. Iku masalu halalid dunia, perumpamaane halalid dunya ma'al fariqaini sartane ponto loro. Siapa itu fariqaini? Ahlil basrati siji, tegese nyatane ahline waspada wal istiqamati lan istiqamah wa ahli raghbati lan ahline demen wal ghaflati lan lali. Wa inna mahtalafa angin pastine beda-beda apa halur rajulaini tingkai mengkono wong lanang loro. Kenapa dua laki-laki ini menanggapi dunia beda? Ma'atasawihima sarta pepadane rajulaini padha fitoki ing dalem watek wal binyati lan jejenenganing badan, padha-padha mangan sego, padha-padha duweni luwe, padha-padha duweni seneng. Kenapa yang satu menjauh, yang satu malah mendekat? Libasorotin krono sifat waspodo, krono sifat waspodo tegese ketahuannya hati, wa ilmin lan ngawarwi kana kang ono opo kulun minal basarah wa ilmin iku li ahadihima kedue salah siji rajulaini yang tahu yang satu tahu tentang bahaya dunia, yang satunya tidak tahu tentang bahaya dunia. Wajahlin lan krono kudu, wajafain lan wangkot karena kang ono apa jahlin wajafa atau kulun min huma ikulil akhari kedui wong kang menehi. Falau alima monggo lamun to ngerti sapa ar-raghibu wong kang demen wa absara lan ningali sapa ar-raghib ma ing barang alimahu kang ngerti ing ma sapa az-zahidu wong kang zuhud lakana mongko yakti ana sapa ar-raghib iku zahidan yo wong kang zuhud mislahu halim mumpamani az-zahid. Andai kata yang satu tadi yang tidak tahu apa yang dilihat oleh orang yang tahu, dia mengetahuinya bahwa jeneng iki dikei itu, dia juga akan menjauh seperti dia juga menjauh. Walau jahilah lamun to kudu tegese orang ngerti sapa az-zahidu wong kang zuhud. Orang yang menjauh dari dunia tadi, iku andai kata tidak tahu betapa bahaya itu dunia, wa amiyalan wuto, sopo az-zahid, amma sopo barang amiya kang wuto, anhu saking mah, sopo ar-rahibu wong kang demen, lakana mongko yakti ono sopo az-zahid, iku rahiban yo wong kang demen, mislahu haling mupamani ar-rahib. Maka fa'alimta dari semua ini
Fa'alim ta mongko ngerti sira bidzalika kelawan mengkono-mengkono ikhtilaf ikhmal syukur minal ikhtilaf alimta anna hadzat tamyiza setuhune ikilah bedaaken apa ya koncoku kok wedi nang haram apa ya koncoku sitok iki kok gak peduli sing penting duit padha-padha menungso padha-padha duweni daging padha-padha mangan sego limakanil basairi iku limakanil basairi krana panggonane pro-pro peninggal ati tunat tobai olah ora pro-pro waktu bukan karena podo mangan segoi tapi yang satu dia waspodo wahada utawi ikilah ikhtilafur rajulaini iku aslun pokok mufidun kang maidai aslun wa kalamun lan kalam bayinun kang mertelaaken kalam kang pertelo kalam sadidun kang bener apa kalam i'tarofa ngakoni bihi kelawan hadzal asal sapa man wong akola kang duweni akal sapa man wa ansofa lan gawe adil gawe tengah-tengah sadar sapa man wallahu taala utai Gusti Allah taala iku waliyul hidayati zat kang nguasani ing hidayah zat kang nguasani ing hidayah Allah yang menunjukkan siapa yang dikei hidayah utai mboten kadang-kadang wis ngerti wis ngaji wis tahu ini halal ini haram tapi tidak melakukan wa taufiki lan zat kang nguasani ing taufik niku khalqu kudrati ta'at kita punya kemampuan menghindar sama barang haram itu namanya taufik dikai kemampuan bengitangi dikai kemampuan iso jamaah itu jenenge at-taufik khalqu kudrati ta'at bil adi ma'afi li ta'at bi fadlihi kelawan kalomanane Allah utawi anugrahi Allah fa in kila mongko lamun den ngendikaken apa sing kila pala Buddha mongko ora kena ora min qadrin saking kadar minat dunia saking dunya bagaimana mungkin kita akan menjauh dari dunia sementara kita hidup juga membutuhkan dunia walatan sanasibaka minat dunia awak butuh mangan butuh ngombe tujuannya apa liyakuna terapun ono apa qadrin ono iku kiwaman dadi barang kang jejegaken utai pikuatan lana keduwene kita fakih panazhatu monggo kaya apa bisa ngedoi te zuhud kita pihak ing dalam dunia fa'lam dipun jawab monggo ngerti sira annaz zuhdas dune zuhud iku fil fuduli ing dalam barang leluwian barang sing dikatakan dunia niku adalah apa yang melebihi sampo yang dibutuhkan barang sing dibutuhkan itu bukan termasuk dunia mimma sangka barang layuh tajukan ora den hajati apa ilahi maring ma fi kiwamil binyati ing dalem ya Allah jumenengi jejenengane badan ing dalem jumenengi jejenengane badan fal maksudu berarti mengko kang den sejo iku al kiwamu jumenengaken badan wal kuwatulan kekuatane badan hatta ta'buda sehingga bisa ibadah ira Allah ing Gusti Allah Subhanahu wa taala lal aklu ora kang den maksud iku mangan lek aklu niku masdar nggih nek uklun isim masdar di mana fili penggawe mangan wasyarbulan penggawe ngombe yang dibutuhkan kan itu watalazzuzu terus lal aklu ora penggawe mangan wasarkulan penggawe ngombe watalazzulan enak-enakan sing dibutuhno kan awak niku iso urip sehat nek biaya untuk kebutuhan hidup niku jane gak akeh sing kata niku biaya untuk gaya hidup nek kebutuhan hidup niku mboten banyak sing garai butuh ngene-ngene krana biaya gaya hidup. Kalau kebutuhan untuk kita hidup secara normal, insyaallah subhanahu wa ta'ala utawi Allah subhanahu wa ta'ala insyaallah montarsa Allah iku akomaha jumenengaken Allah ing binyah bisain kelawan suwiji-wiji
wasababin lan sabab. Bisa jadi Gusti Allah maringi kita sehat dengan kita makan, dengan kita minum. Tapi wa insya'a lamun kersa sapa Allah taala apa maha mongkon jumenengaken sapa Allah ing binyah bi sababin kelawan tanpa sabab. Ana makhluke Allah tanpa sabab, tanpa apa-apa iku ya kokoh kuat, gak mangan gak ngombe. Jen sapa iku kal malaikat koyo dene para malaikat alaihimus salam. Suma ingkana mengkono lamun to ono ya Allah sapa Allah. Suma ingkana mengkono lamun ono sapa Allah iku bisyai'in jumenengaken to jejekaken ay aqamaha jumenengaken kelawan suwiji-wiji. Suma ingkana mengkono lamun to ono sapa Allah iku bisyai'in jejekaken kelawan suwiji-wiji. Insya'Allah monto kerso sapa Allah ing syai' maka fa bi syai'in mongko bakal jumenengaken Allah kelawan suwiji-wiji hasilin kang hasil apa syai' indaka ing dalem sanding sira. Andai kata Gusti Allah niki ngersakno wong itu hidup layak dengan dia makan dan minum, itu dengan sesuatu satu mungkin sing ada di samping kita. Kau usah golei au bitolabika utawa kelawan penuh perih sira utawa kelawan golei awakas bikalan penggawean ira. Mergo ana wong sing mulai cilik iku wis sugih, gak nyambut gawe gak apa dunyane dipangan gantek ya iso. Utawa mboten matus napa-napa tiba-tiba ana wong ngekeri sego tanpa kita menghasilkan. Wa insya'a lamun ta kersa sapa Allah ing kiwamil binyah bisain kelawan suwiji-wiji wari kang sakliyane talabika wa kasbika ya wa insya'a bisain gharihi wa insya'a lamun ta kersa sapa Allah ing kiwamil binyah bisain kelawan suwiji-wiji wari kang sakliyane talab wal kasbi yusabbibu yusayyibu kin bidhammil ya al-ula ma'a fathisin wa kasri ya as-saniyah yusayyibu mongko maringi Allah ing syai' ayyu'tihi laka maring sira min haitsu la tahtasibu saking arah-arah ora ngira-ngira sira min ridolafin tegese saking tanpa nupri mingka sangka sira wakasbin lan usaha utai mergawe kama kola koyo oleh wasdawu sapa Allah taala Gusti Allah taala wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Aman uta sapaning wong iku yattaqi takwa sapa man Allah yang Gusti Allah yaj'al mongko bakal ndadekaken Allah lahu maring man makhrajan enggon metu atau jalan keluar wa yarzuqhu lan bakal maringi sapa Allah ing man min haitsu la yahtasibu saking arah-arah orang ngira-ngira sapa man. Soal rezeki niku nggih aneh nggih. Rezeki niku aneh. Contoh ngeten. Ana wong nyambut gawe mulai jam 7 sampai jam sekawan teng peken utawa jam 7 sampai zuhur teng peken. Dia bujang nyambut gawe tokone nggih niku mawon mantep. Tidak lama kemudian dia kawin, berarti ada 2 mulut. Nyambut gawe ini yang apa pancet jam itu sampai jam 12. Wayai logikai lek ada 2 mulut tambahi 1 jam atau 2 jam. Biasanya mulai jam 12, maling mulai jam kali. Tapi betul, dia punya istri, gak suwe maning duwe anak, punya 3 mulut. Harusnya tambah. Justru malah mboten nyambut gawe sing pancet kaya ngoten niku wau. Duwe bojo, duwe anak, tetep cukup dan bahkan iso tuku sembarang. Saged tuku omah, biyen gak kuat tuku sepeda, mboten saged gawe omah. Sakniki duwe bojo, duwe anak, iso tuku iki, tuku iku. Yang dilakukan tetap sama sekali tidak menambahi jam itu nggih sampai jam 12. Seperti itulah rezeki. Maka faizan
Mongko nalikane kanal maksud al qiwam wal quwah. Faizan mongko nalikane kanal maksudu al qiwama wal quwwata lil binyah lal akla wasyarab. Ketika yang menjadi satu tujuan adalah yang penting awak niki kuat, sehat, mampu ngelakoni ibadah, la tahtaju. Faizan mongko nalikani kanal maksud al-qiwam wal binya la tahtaju mongko ora hajat sira bihalin kelawan babar pisan ila tolabin maring nupri wa iradatin lan ngarepaken. Fa ilam takwa mongko lamun ora kuat sira ala zalika zuhdi ing atasing mengkono zuhud. Kula mboten saged yen mboten nyambut gawe. Kula kan kadang-kadang mboten namung kepingin awak sehat tok. Tapi nggih kadang-kadang kepingin mangan sing rada enak titik, kepingin tuku bakso, kepingin iki. Wa talabtalan nupri sira, kamu bekerja, wa artalan ngarepaken ira fanwi monggo niyato sira bidzalika kelan mengkono-mengkono talab wal irada. Niat al-uddata ing cawisan wa taqawiyalan amri kekuatan ala ibadatillahi subhanahu wa ta'ala ing atase ibadah ing Allah subhanahu wa ta'ala duna syahwati ora kademenan walazati lan keenaan. Mangan barang mubah lek diniati api nggih api, tilem mawon aku tak turu awan supaya mbok bengi kuat ibadah, aku tak makan supaya nanti kuat ibadah, aku tak nyambut gawe supaya atiku gak tomak, aku tak nyambut gawe supaya iso tak gawe umroh, supaya iso tak gawe ngingoni arek yatim, supaya iso tak gawe bangun masjid. Itu kita punya nilai ya. Duduk karena untuk syahwat atau lazat. Mergo al wasail hukmul maqasid. Fa innaka mongko stuhuni sira iku iza nawaita nalikane niat sira zalika ing mengkono-mengkono al udah wa taqawi karena mongko ana apa at-talabu penupri. Kita nyambut gawe teng pasar wal iradatu lan ngarepaken mingkal sangka sira iku khairan nilai kebagusan. Wa talaban lan aran nupri lil akhirati maring akhirat bil haqiqati kelawan sejatine. Lali dunia orang nupri maring dunyo. Nek wong biyen-biyen niku menawi gak ada sawah panen, apa yang terlintas di benak beliau? Kenek tak gawe mondrono anak wis, kenek tak gawe nyelengi haji, saniki lak mboten. Apa yang terlintas di benak kita? Kenek tak gawe tuku sepeda wis, kenek tak gawe nyicil mobil wis, bukan lain. Walayak dehulan orang ngacataken apa tolak. Berarti kita nyambut gawe itu sama sekali tidak cacat. Bizuhdika ing dalam zuhud ira wa tajarrudika lan meligi sira utawa murnekaken ibadah ira wa tajarrudika lan meligi sira, tidak mencacatkan kamu untuk memurnikan ibadah, tidak mencacatkan kamu untuk menjadi zuhud. Fa'lam mongko ngertiyo sira mergo dawuh kanjeng Nabi az-zahada bid dunya laysat bitahrimil halal wala bi'idha'atil mal walakin az-zahada bid dunya alla takuna bima biyadik ausak bima biyadillah. Sing penting mboten ngandhalaken niku wae. Krana wong nek ngandhalaken dianggep aku lek gak nyambut gawe iki gak mangan, nisbatin dia jadi anak buah yang tidak baik. Krana wedi dianggap rezekine sangko niku, dia akan melakukan apapun demi supaya ABS asal bapak senang. Sing penting juragane seneng, dikongkon apa iya. Karena dianggap yang menghidupi adalah itu. Tapi az-zahada bukan itu. Fa'lam monggo ngerti sira hadhil jumlata ing ikilah jumlah rasyidan hale wong kang bener, hale wong kang anduweni pitutur. Wabillahi lan mong iku tetep kelawan Allah at-taufiqu utawi pitulung. Sampun. Niki kanca-kanca neraken bab zuhud nggih. Niki rada abot. Niki babakan sakjane awak niki iso ngomong tok.
Sakniki teng pundi ana wong mboten seneng duit niku. Doyo niku seneng duit, tetapi paling tidak saking pengawasan niki kita ada beberapa poin ingkang kita ambil. Ono zuhud sing haram, wonten zuhud sing halal. Dipun ngendikaaken nek wong niku bener-bener nyambut gawe nuprih barang halal, pasti Gusti Allah akan menjauhkan dia dari barang haram dan syubhat. Koyok dini menjauhkan susu saka reget lan saka darah. Pasti. Itu koyo napa jalani? Menawi hati kita niku kepingin mados barang halal. Barang halal itu kata sang awak dhewe sing mboten kanten. Kita kan bukan berarti mboten golek barang halal niku angel mboten, gampang. Cuman kadang-kadang awak niku mboten puas. Panci barang haram niku tekoe niku watah. Nek barang halal niku kedip. Kadang-kadang awak mboten betah. Barang haram niku yakti gajuzakan. Bro gampang, toko yang langsung kakak. Nek barang halal kedip. Apa buktinya? Di Al-Quran niku ana dawuh iztatihim hitanuhum yauma sabtihim syurra'a. Biyen ketika zaman Nabi Musa, riyen niku wonten kaum dilarang golek iwak dina Sabtu. Gitu. Dina Sabtu gak oleh golek iwak, tapi ndilalah barang dina Sabtu saestu iwak niku kuatah. Ngambang-ngambang dumugi kiyambek. Wa yauma la yasbituna la ta'tihim. Sak liyane Sabtu niku pipi. Barang sing dilarang niku teko akeh. Barang sing dioleh teko titik. Menawi ningali zuhudi tiyang kuno-kuno, waroe tiyang kuno-kuno, niki kula tak cerita wong kuno, awak dhewe cerita tok. Nyeritakno tiyang-tiyang soleh, niku paling boten kados dipun dawaken teng kitab-kitab tatanazzalur rahmatu wal barakatu wan nafahat. Nyeritakno wong-wong soleh, niku akan mudhun rahmat, akan mudhun barokah. Paling boten awak punya keinginan seperti itu walaupun durung saged kaya ngoten. Panjenenganipun Sayyidina Umar bin Khattab niku lek dawuh kunna nadau tis'ata asyaril halal. Kami meninggalkan 99% barang sing halal makhafatan minal wuqu' fil haram. Cukuplah sedikit sing halal. Jadi iku yo halal, iku halal. Kenapa aku gak ambil semuanya itu? Aku wedi suwe-suwe engko aku tumiba teng barang haram. Abdullah bin Mubarak niku yang dawuh la an arudda dirhaman min syubha. Aku mengembalikan duit sing syubhat. Duit syubhat niku ya napa? Syubhat niku mboten haram, setengah halal. Niku syubhat. Contoh, misalnya wonten tiyang transaksi karo wong sing akeh-akeh bondoe wong iku sangka barang haram. Niku ulama ada dua pendapat. Sing siji ngarani niku selama gak yakin niki haram ndak apa-apa. Sing kedua kudu yakin niki halal, rada abot niki. Abdullah bin Mubarak niku dawuh, aku mbalekno 1 dirham syubhat iku luwih tak senengi daripada aku sedekah bimi'ati alfin wa mi'ati alfin ila an adda ila sab'i mi'ati alfin, daripada aku sedekah 1 juta, 2 juta, 3 juta, 4 juta, 1 juta, aku lebih baik mengembalikan 1.000 rupiah barang syubhat. Saking ngedo ini mergo penting sangat niku. Panjenenganipun Sufyan Ats-Tsauri nantos ditangleti santri-santri ini yai ya napa sih fadilah tiyang sof awal niku. Menawi salat ini kan teng sof awal. Terus fadilah ya ageng. Napa ganjarane? Bedane kali salat teng wingking napa? Apa jawab beliau? Undur kisrotaka. Ojo takon jeru-jeru sampean. Ojo lincing-lincing takon bab salat dengar. Nyambut gawene sampean tepat ta? Yang kamu makan itu apa?
Wis halal ta. Undur kisrataka allati taqulu min aina taquluha wa sholli fi tisafil akhir. Lek sampean nyambut gawe sing dipangan halal sembayang ngono nguri dhewe lho gak apa-apa. Ngoten. Panjenenganipun Al-Arif Billah Ahmad bin Idris Al-Maghribi niku lek ngendikaaken man taharrat tahara. Wong-wong sing sembayange niku lek is wudu tok niku was-was. Saking koyo-koyo api kan. Wa tawarra'a 'anil najasah. Kadang-kadang kena najis. Lek wiso iku masyaallah, kok di najis mlakune jinjit-jinjit. Sembayang muni Allah niku lami pun. Allahu akbar ini saking was-wase. Wa huwa ya'kulul haram. Tapi sayang piyambake mboten selektif. Was-wase namung teng salat tok. Teng duit gak tau was-was. Iki halal apa haram. Maka fawara'u dzalika, waroknya orang itu, was-wase wong iku, ngedoine wong iku kawaril kalb. Seperti waroknya anjing. Asu niku nek mangan reget-reget dipangan, tapi nek ngoyo ya napa? Sikile diangkat. Wa iza arada ayyabula rafa'a rijlahu likay la yusibaha syai'un minal baul. Nek ngoyo pundi sedaya anjing nek ngoyo niku sikile diangkat, wedi kecipratan oyo. Padahal sing dipangan niku nggih kotoran. Sama dengan itu. Mulakno lek was-was. Panjenengan ningali was-was wudu pas salat was-was. Sampeyan kayak duit kok gak takon. Takon ndi nggih berarti was-was niku goro. Terus Sufyan Al-Arif Billah Ahmad bin Idris was-wasuka atau waruka kawaril kalb. Ini no kitab kan ada. Lek tiang-tiang kuno nggih, di kitab-kitab sampai tinggal dikatakan idza kharaja min manzili lek pada nyambut gawe, taqulu lahu imra'atuhu aw ibnatuhu, anak wedoke bojone sami pesen, "Cak, iya kan." Wa kasbal haram, hati-hati sama nyambut gawe ojo nyambut gawe barang haram. Nyambut gawe apa anane ae. Wa fa inna nasbiru 'alal ju' wa dhurri. Kami kuat nahan luwe wala nasbiru 'alan nar. Kami tidak akan kuat nang neraka. Sampeyan sing apik gak oleh duit gak apa-apa. Mergo hakikate al ibadah la tanfa illa ma'al wara. Ibadah niku mboten wonten manfaate, tidak punya nilai lebih kecuali dhek niku gelem ngedoi barang syubhat, gelem ngedoi barang haram. Apa contohipun? Yang pertama, teng Al-Quran pertama Gusti Allah perintah amal soleh dateng para rasul niku didahului dengan makan-makan yang baik. Ya ayyuhar rusul, wahai para rasul, duduk yang biasa loh niki nggih. Para nabi, para utusannya Allah, kulu minat thayyibat, makanlah yang baik-baik, wa'malu sholihah, kemudian beramalah dengan amal yang baik. Inni bima ta'maluna alim. Qaddama subhanahu wa ta'ala al-aqla minat thayyib. Allah mendahulukan mangan sing apik teng ayat niki inggih menika al-halal alal amal as-salih. Kemudian menyebut tentang amal yang baik. Kenapa itu? Ihtimaman bihi. Betapa pentingnya soal makanan niki wau. Li anal amal la yanfa illa ma'a aklil halal. Bahwa asasul ibadah, asasul kurbah. Mila teng hadis-hadis sampai dingendikaken innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Gusti Allah niku apik, mboten bakal nampi kecuali barang sing apik-apik. Semono uga mboten krana saking pentingnya barang niki sampai diulang teng Allah. Para utusan Allah diberi ayat khusus, dawuh khusus, ya ayyuhar rusul. Kemudian bagi kita para umat Nabi, napa dawuhipun Gusti Allah, ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum. Makanlah makanan-makanan yang thayyib, yang bagus, sing halal, ya sing nabi. Karena dari beberapa ayat ingkang wonten menika panjenenganipun Abdullah bin Umar, putrane sahabat Umar bin Khattab, niku dawuh, lau shallaitum
hatta takunu kal hanaya. Andai kata kamu salat sampai koyok hanaya. Apa itu hanaya? Jamak sangka haniya. Wahia al-qaus, gendewo. Gendewo niku pelangkungane anak panah. Sahma, romaitu sahma anil qaus, gendewo. Kamu salato sampai melengkung koyok pelangkungane panah. Wasumtum, kamu puasa hatta takunu kal autar, sampai tubuh kamu kecil seperti senar, seperti selai benang. Lam yataqabbalillahu zalika minkum illa biwaroin hajiz. Tetap mboten dipun tampi kecuali apa yang kamu makan itu barang halal. Sehingga terzubat sampai ingin dikaken wato'atun mimman haraman yakulu mislul bina fauqa maujin yuj'alu. Kita membangun gedung di atas ombak laut tidak akan mungkin. Kita taat tapi sing kita pangan haram, sampai kali kita bangun bangunan di atas air. Terus Sufyan Tsauri sampai ngeten. Man tasaddaqa min haramin au anfaqahu fi ta'atin fa huwa kaman yatahharu saubahu bil baul. Wonten tiyang duwite hasil korupsi. Tapi dicodakno teng masjid, dikekno arek yatim, duit niku haram. Terus ulama iku padha ambek ngumbah kelambi karo uyu. Kelambi diumbah kali uyu. Ya napa? Mulane pun gawa-gawa ana pejabat bala-bali umroh, bala-bali haji, duwite sampun ndi. Lek duit niku duit haram nggih pun gawa. Malah ningali zaman sakniki pun apa yang diprediksi kanjeng Nabi sampun wonten. Jadi besok akhir zaman kharajan nasu ilal haji arba'ata asnaf. Ada 4 golongan. Salatinhum linuzha, wong gede-gede, para artis, para pejabat niku digaya rekreasi. Kadang untuk bandara niku disoting bukan. Tapi umahe niku pun disoting, digaya rekreasi. Sehingga teng hadis manis taro sauban, siapa beli baju bi asroti darahim dengan uang 10.000, tapi wafiha dirhamun min haram, tapi yang 1.000 niku duitnya haram. Kelambi tuku 1.000, sing 10.000 haram, lam yakbalillahu lahu salatahu. Gusti Allah mboten nampi salate madama ali sya'un minhu, selama masih ada baju itu sing haram. Bahkan tiang haji mau, innalladzi yahujju bil malil haram, tiang-tiang sing haji duitnya haram, duit hasil korupsi, nyambut gawe katepak, digawe haji niku lam yakbalillah hajjahu. Gusti Allah mboten bakal nampi hajine. Fa idzal labba inda ihramihi, ketika dia membaca talbiyah waktu ihram, nawaitul hajja wa ahramtu bihi labbaik Allahumma labbaik la syarika laka labbaik yaqulahu subhanahu wa ta'ala la labbaika wa la sa'daika. Yang ini muni labbaik Allahumma labbaik dawi Allah gak labbe-labbean nggih, gak sakde-sakdean. Zaduka haram wa rahilatuka haram wa hajjuka ghairu mabrur. Duitmu itu haram, tungganganmu itu haram, maka haji kamu tertolak. Itulah betapa penting niki bahas tentang makanan. Sahabat Ibnu Abbas niku cerita ngeten, aku pernah pas lungguh-lungguh karo Kanjeng Nabi, niki pentingnya mangan haram. Kadang-kadang kita niku ndonga nang Allah, apa ya kok gak mandi-mandi, diewangi kali kanca-kanca ndonga ngene-ngene kok tetep. Mungkin apa yang kita makan itu boten jelas. Ketika ono ayat ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan thayyiba, makanlah apa yang di bumi ini sing halal sing api, sing halal sing api. Tiba-tiba Sa'ad bin Abi Waqqas niku jumeneng matur teng Nabi, ya Rasulullah ud'ullah ayaj'alani mustajabat da'wah. Gusti panjenengan dongaaken kula dadi wong sing mandi dungane.
Napa dawuh kanjeng Nabi ya Sa'du atib mat amak takun mustajabat da'wah. Gampang. Sampean kepingin mandi dungane cukup lek mangan sing hati-hati. Halal apa haram. Nek eten kitab-kitab tiang-tiang kuno niku pun gak ada detektor otomatis. Kula supi asmani. Wonten ba'di sufiyah niku lek dahar. Ketika sing didar niki haram, tangane niku metu keringet. Berarti ono detektor otomatis ngoten. Saking hati-hatine. Dahar napa-napa, umpama nyuwun sewu, niki mek cerita tok nggih. Kita nedha bikang. Bikang niku saking napa? Oh, saking tepung. Tepung iki teko apa? Oh, tumbas teng Pak Niko. Tukune waktu iku tepak apa ndak? Oh, tepak, Bos. Tukune kula nang ndi? Oh, kula teng mriko teng kota I. Kulake tepak apa ndak? Nggih tepak. Nggawa apa? Beto mobil. Bayare gendang ndak ongkose? Genah. Toko agen iku lak nang ndi? Kula teng petani. Petani waktu gawe iku mbiyen, iku mbanyuni apa genah ndak? Mesi apik ndak? Itu ulama-ulama dulu ngertos sampai sejauh itu. Iki bidang teko ndi asale. Sehingga ono salah satu sangka sing dadi niku wau enggak tepat, dia akan ono detektor. Tangane malih drodos keringet. Jadi metu arak min baini asabihi. Medal keringet krono apa yang dimakan beliau itu ono barang-barang sing boten genah. Awak dhewe lak mboten ngoten iki. Ya padha ambek ngetlah contone. Sami kali wau diterangkan wau. Napa sih bedane godho? Godho ana godho rong piring. Persis godho. Gorengi ya si A ya si B padha. Nggih sami ya godho. Iki dipangan ya ngono godho isi gedang. Gedang iki kapan-kapan isi gedang terus. Nek dibuntel ambek godhong niku jenenge malih negosari. Nek ambek jeladren jenenge iki godhong. Tapi sing siji niki colongan, sing siji niki tumbas. Apa bedanya? Yang tahu itu adalah orang yang melihat. Ojo mangan niku. Podo. Perempuan pun juga begitu. Itu perempuan sami. Tapi ini yang halal, ini yang haram. Sing dimaksudkan ngoten mawon. Ngantos dipun ngendikaken ada seorang laki-laki yutilus safar, lelono tok penggawean ini, as albar, rambutnya ruwek-ruwek, awake beleduken. Ibadah tok. Yamutu yadai ila sama ya Rabb ya Rabb. Dia menengadakan tangan, dawuh Allahumma Allahumma ya Rabb. Tapi wa mat'amuhu haram. Apa yang dimakan itu haram. Wa mashrabuhu haram. Wa malbasuhu haram. Fa'ana yusajabulah. Bagaimana iso mandi? Awalnya sing bidar mawon haram. Menawi kita menceritakan anggene hati-hatine wong kuno, kita mulai dari sahabat dulu. Ada sahabat naminipun Abu Bakar As-Siddiq. Niku enggak ada pembantu. Enggak ada gulam, atau zaman dulu dikatakan hamba sahaya. Pembantu beliau niku mbeto susu, nyaosi. Wahai Sayyidi Abi Bakar As-Siddiq, ini adalah susu. Tiba-tiba susu niku dipun unjuk, diinum, diparingi susu, diunjuk dengan sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Pelayan niku wau dawuh ngeten, matur ngeten, kuntu idza jituka bi syai'in tas'aluni anhu walam tas'alni an hadzal laban. Kok dungaren Gusti panjenengan biasa lek kula paringi napa-napa niku takon, sapa ndi iki? Sapa ndi iki? Niki kok mboten takon, kok malah jenengan unjuk mawon. Abu Bakar kaget. Wa ma qadiyatuhu? Oh ya apa ceritane iki mang iki susu iki? Ngeten. Rokok itu kan nyuwuk nggih. Ruqyah itu kan suwuk. Kauman raqyal jahiliyah. Ada sekelompok kaum kula suwuk model suwuk zaman jahiliyah. Yang apa suwuk zaman jahiliyah niku nggih? Pokoke suwuk sing boten agamis. Mungkin napa dikeki sajen, napa dikeki nopo. Sakniki lak ono ruqyah, bahasa tiyang sakniki ruqyah, diutik merokoyo wong semrapat ngoten niku mboten nggih janggal kula niku. Kamu ada jinnya.
Kula kabeh wong kan duwe izin, awake dhewe kan kejinan. Ya ono sing kejinan dunya, ono sing kejinan wedokan nggih. Kadang-kadang ngoten yang rupiah-rupiah niku. Kula niku nyowuk tiyang damel suwuk model kuno, model jahiliyah yang tidak direstui Islam. Juga suwuk napa niku? Nggih mungkin maringi sajen-sajen yang tidak direstui oleh agama. Krana wong dilala waras. Krana waras kula dikai hadiah susu niki. Kaget sahabat Abu Bakar. Susu iki berarti haram. Hasilnya awakmu nyuwuk sing nyuwuk model zaman jahiliyah. Falamma sami'a dzalika, begitu mendengar kalimat ini, ajhada nafsahu hatta yataqayahu. Dilogok sak kuat-kuate. Diutahno apa yang sudah diminum beliau sampai telas. Setelah telas beliau mengatakan nopo, Allahumma hadza maqdirati fama baqiya fil uruq fa anta habastahu. Gusti, ini yang paling kula mampu. Dene ana yang tersisa setetes tenggene usus kula, panjenengan paringi pangapunten kula. Saking sangete sampai tiang-tiang kok sangat men panjenengan Abu Bakar, kok sampai ngoyo ngetokno niku wau. Apa kata beliau? Walau wallahi law lam takhruj illa bi nafsi la akhrajtuha. Demi Allah, andai kata susu iku mung gak metu, iso metu sampai aku mati, tak lakoni kematian itu. Tak logok sampai aku mati sekalipun akan aku lakukan. Kenapa? Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul kullu lahmin nabata min sukhtin fannaru aula bih. Karena Nabi dawuh daging yang tumbuh sangka barang haram, maka itu berhak untuk dimasukkan neraka. Neraka ku luwih berhak nghakiku. Wa khasyitu ayyam buta syai'un min jasadi min hadhil jur'ah. Aku wedi seteguk itu tumbuh menjadi darah, dan darah tumbuh menjadi daging, sing daging kungkuk diobong. Niku kelas sahabat. Ada lagi tiang-tiang para aulia ngantos dipun ngendikaaken beliau pernah membeli sesuatu, ya, diparingi sesuatu, terus krungu lek sesuatu niki wau pas tuku dina Jumat. Aneh kan nggih. Wonten tiyang kiai diparingi kiai niki panjenengan kula paringi apel. Oh iya, oh dibeto. Badhe dipun dahar. Kapan tuku apel iki? Wingi Jumat wingi lho, dibalekaken. Napa? Wedi pas tuku niku pas wae azan Jumat. Karena Al-Qur'an ana idza nudiya mi yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'. Idza nudiya mi yaumil jumu'ati, lepun azan Jumat dikumandangkan, fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai', tinggalkan transaksi apapun. Sehingga bagi ulama ngendikaken wong pas azan Jumat kok adol tinuku transaksi jual beli, maka dikatakan enggak sah jual beli ini. Ada yang mengatakan haram, tetap sah jual beli ini. Karena ayat niku wae. Panjenenganipun Muhammad bin Munkadir niku gurune Imam Malik bin Anas. Imam Malik bin Anas adalah salah satu gurune Imam Syafi'i. Imam Malik nggak ada guru jenenge Muhammad bin Munkadir. Beliau niku diceritakan tiange ahli mesem sumeng guyu. Tapi begitu dipun sebut asmane kanjeng Nabi isfarallahu gemeter. Niku Muhammad bin Munkadir. Niku nggak ada nopo, nggak ada syikok. Syikok niku adalah jinsun minasiab, punya dagangan beberapa kain. Sebagian rego 5, ba'duha bi khamsah wa ba'duha bi asyrah. Sing iki rego 50.000, sing iki rego 100.000. Ono kain katun, ono kain sing luwih apik tinimbang katun. Tiba-tiba pelayan beliau faba'a ghulamuhu fi ghaibatihi syiqqatan minal khamsiyat bi asyrah. Kain yang harganya 50.000 wau didol teng pelayani ana wong tuku diregani 100. Falamma alima bidzalik,
Begitu beliau tahu, loh kok payu piro iki mau? Payu 200. Ojo iki 50 iki. Lho tiyang turun digoleki. Sing tuku dipatosi dikatakan tulan nahar. Sampai sepanjang hari dipatosi. Hatta wajadahu, sampai ketemulah sang pembeli. Napa ingkang dipun aturaken teng pembeli wau ngeten. Qad ghalita. Salah iku, pelayanku mengedoli sampean salah. Baba'aka mayusabi khamsa bi asyrah. Wayai sampean tuku mang ndak 1.000 iku 50.000. Faqala ya hadza qad raditu. Wahai Pak penjual, aku lho iki dituku 1 seneng aku di desaku iki regane 200. Iku wis murah, aku puas. Tapi apa jawab beliau? In radita fa ana lan narda. Sampean seneng, aku gak seneng. Lho kan aneh, lawan kan seneng malah. Waya dodoli 50 kok payu 100 kan bunga waya. Niki mboten. Ojo. Wis pokok ndak kena ndak sampean punya 3 pilihan. Pilih salah siji. Imma an ta'khudha shiqqah min al-ashriyah bidarahimika, tak ijoli sing luwih apik iku mau sampean tuku 1. Imma an narudda alaika khamsa, apa tak susui 50.000. Wa imma an tarudda alaina shiqqatana wa ta'khudh dirhaman, atau kembalikan barang itu, duit sampean tak balekno. Tak ijoli sing luwih apik, apa tak susui, apa balekno wis, balik duit ambil balik barang. Apa jawab beliau sing tumbas wau? Wis susu ono ya Bu, 50.000. Sampun madhepipun susui tiyang niku ngali. Niku tiyang Arabi, sukanul badiyah, orang yang manggon tenggene alas-alas. Sukanul badiyah. Takon teko kanca-kanca, sapa iku mayu? Kok ana wong aneh ngono. Man hadza syekh? Siapa beliau itu? Tiang-tiang sajam, hadza Muhammad bin Munkadir. Iku ngono Muhammad bin Munkadir. Faqala la ilaha illallah. Iku ta Kiai Muhammad bin Munkadir iku. Aku di ala setiap nama udan ketika istisqa aku nyebut ya Allah barokah Muhammad bin Munkadir, panjenengan paringi hujan, langsung hujan. Sing tak tawasuli setiap tahun itu beliau. Itu Muhammad bin Munkadir. Jenenge disebut tok niku mandi. Apalagi ndungoni, lah ngoten awanan boten. Wong biyen maca Fatihah mboten tetek. Ndonga kadang Rabbana hablana sama. Mboten patek jenah. Awak dhewe Rabbana hablana min azwajina. Kadang-kadang sampai aine niku jelas. Kayak keleleten ain. Tapi mboten mandi. Mboten mandi-mandi wong biyen mboten teteh tapi mandi. Karena benten yang dimakan benten. Bahkan saudara perempuan namine wonten ulama top wali Bishr al-Hafi, Bishr bin Haris al-Hafi. Itu pernah sowan tenggene Imam Ahmad bin Hambal, sing dados mazhab Hambaliyah. Mazhab Syafi'iyah, wan Hambaliyah, Hanafiyah, Malikiyah. Imam Ahmad bin Hambal niku disowani seorang perempuan. Perempuan niku matur teng yai, yai kula niku biasai nenun, kula memintal benang. Dan kami menenun niku ala sutuhina, di atas loteng. Tiba-tiba fatamurru bina masyailullah riya. Wonten sebelah griya kula niku tempate napa? Teng mriki ana nyun sewu rumah pejabat. Hukuman Allah riya. Teng sampingnya lho griyane bupati. Rumahnya pejabat. Nggih, mboten berarti bupati elek kabeh lho mboten nggih. Bupati teng Pasuruan niku nggih kiai nggih Gus. Sak wakil-wakile niku. Ya abot. Teng sampinge bupati niku wonten lentera, ada lampu gantung. Terus nyorot teng kula. Kula manfaataken bengi-bengi butuh soratan lampu niku kula nenun. Ngaten. Wa yaqau alaina fal yajuzu al-ghazlu fi syu'atiha. Ana tarung wedok ngeten niku. Saking hati-hatine. Bolehkah kami memanfaatkan lampu jalan itu? Di depan rumah penguasa itu ana lampu terang tak gawe nenun. Manfaat mau sinar lampune wong niku. Ahmad bin Hambal tanglet. Panjenengan sinten? Kamu siapa? Man anti? Ana ukhtu Bishr al-Hafi. Kula niku dereke Bishr
bin Haris Al-Hafi. Fabaka al-Imam Ahmad bin Hanbal nangis bukuk-bukuk. Wa qala min baitikum yahrujul wara. Dari tempat kamu itu, genmu iku lho, wargamu njogo wara luar biasa. La taghzili fi syu'a'i. Ojo golek liya. Nyuwun sewu, kula mboten ngelem polit yang sepak. Panjenengan natos teng Lebak. Bagaimana kiai panjenengan dulu waroknya? Warok iya nopo? Kan luar biasa lah. Sajane awak-awakan iki punya beban mental. Mergo santri ini kan anak disabak. Menawi kiai panjenengan dulu waroknya sebegitu, paling boten awak dewi niku sitik-sitik nyuntuh. Ada cerita yang sangat masyhur. Bahkan kula piyambak juga insya Allah saemut kula pernah ngalami. Teng salah satu peken tumbas barang beto kresek. Kula beto dipun salap tengah jengi amben niku didukani. Oleh mboten izin teng ambeni wong. Padahal cara fikih uli maridho gak apa-apa. Ketika kita yakin sing duwe amben ridho, awak mboten napa-napa nyalak priku. Loh, niku lho kiai kula panjenengan niku lungguh teng ambeni wong. Padahal awak yakin itu halal. Niku sik diomongi wis izin tak ojo. Kita akan punya beban mental. Ini kalau ceritakan yang kuno-kuno mawon. Wau Ahmad bin Hanbal, saniki Imam Abu Hanifah. Mazhab Hanafiyah. Niku pernah niku ngutangi wong. Nah, ngutangi cara saniki utang 1 juta gitu. Terus sampun janji tempone saulan yai kula sauri ya wis. Nggih. Pun tumiba saulan cara saniki yai niku ditelepon atau di WA, ndak ono WA nggih biyen. Panjenengan pondok duit panjenengan kula siap pun niki nyauri pun wayahe. Ya wis tak parani. Beliau menuju ke rumah yang hutang kepada beliau liyutalibahu bidainin. Dan kebetulan tiang niku teng omahe enggak ada wit ageng tengah jeng ngriyani. Wa kana lirajuli syajarah ala babi dari. Melbet teng griyane tiang niku wau teng latare wonge gak ono. Dintosi, tengku dingenteni, teng panas-panas, bisyamsi. Tiang-tiang canglet, yai panjenengan madosi teng ngenteni wong omah iki. Kok teng mriku teng panas-panas, mbok ngeyup napa teng ngadepi wit. Ala takifu fi dhillis syajarah. Niki wonten wit, saaken panjenengan panas. Apa jawab beliau? Innali ala sahibi hadainan. Sing duwe wit iki lho duwe utang nang aku. Nek aku ngeyup ndek kene, aku berarti ngambil manfaat. Karena aku wis ngutangi wong iki kaya aku maling ngeyup ndek kene. Padahal kanjeng Nabi dawuh kullu qardin jara naf'an fa wariba. Sampai sebegitu. Setiap akad transaksi hutang piutang yang ada manfaat kembali kepada yang menghutangi itu adalah riba. Sampeyan utangi aku yo, tapi sawe tak garap riba. Sampeyan utangi aku yo, sampeyan tak utangi 1 juta tapi balekno 1.200.000 yo, niku jelas manak pun nggih. Niki boten. Apa yang manfaat kembali sampai ngiyup teng omahe wong sing wong niku tahu diutangi lho mboten wani. Itu Imam Abi Hanifah. Mergo riba niku sakniki teng pundi-pundi nyuwun sewu bab riba. Mana sekarang yang tidak bermain riba? Padahal dosa sing dinas di Al-Qur'an itu pasti besar. Alladzina ya'kuluna riba la yakumuna illa kama yakumul ladzi yatakhabbatu syaitanu minal mas. Pemakan riba, orang-orang peternak uang niku besok teng akhirat pun ketok. Ndak mungkin dia akan mampu ngadeg kecuali ngadeg koyok wong sing kesurupan. Dadi ana wong kok awake mlakune mering-mering, oh iku peternak uang itu. Peternak uang. Yamhaqullahu riba wa yurbis shadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Ya wis, aku gak ngerti wingi lek ngana duit itu haram. Aku tak tobat. Mboten napa-napa. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Wis gak apa-apa. Falakum
ru'usu amwalikum fa illam taf'alu fa'lanu biharbi minallahi wa rasulih wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Tidak ada yang dirugikan atau merugikan. Nek wis mari yo mari, sing wis kadung diutangno yo ambil yang pokok aja. Ojo sampai dilap tambah-tambahi. Sakniki niku teng pundi-pundi, lha tengen kula nyuwun sewu sampai haji niku. Haji. Wis sampean kepingin cepet tak haji gampang, bayar 10 juta yo nang aku. Loh, kok saged? Jarine 20 juta yo, sing 15 juta tak utangi. Tapi ono disaroe sampean kudu nambahi 2 juta. Dan lunasono sampai setahun. Lek 15 juta gak lunas, tambah maneng 2 juta. Anaknya gak ada anak maneng. Niku haji loh. Tapi teng Pasuruan niku coba datang mriki wonten namine haji talangan. Sami mawon nggih. Nah niku. Lalu hati-hati. Niku Imam Abi Hanifah. Pernah lagi Abi Hanifah niku gak ada konco. Namine Hafiz bin Abdurrahman. Imam Abu Hanifah niku gak ada dagangan ono kelambi sitoki BS sitoki orsinil. Sitoki KW sitoki ori. Saja ngeten, iki sing KW iki yo, iki sejergane. Iki sing gak ono cape, iki 10.000, sing ono cape iki 15.000. Fabayyin idza bi'tah. Jelasno lek sampean dodol ya. Nggih, budal dibetok cara mriki sak mobil gawa teng zaman biyen teng Daerah Lintu. Nisbate tiyang Lumajang dibetok teng Malang. Pun dugi teng Malang entek klambi niku. Dugi moro malih teng kene Kiai Abi Hanifah. Yai alhamdulillah daganganipun laris. Loh. Sing BS mang sampean ngomongno ta? Waduh supe kula. Supe. Malam ma'alima Abu Hanifah tasaddaqa bisamani siap kuliah. Wis gak arep duit kuwape. Sanesing niku apa? Sedekah kabeh duit. Kuwape total sak badine sak modal-modale. Itulah kiai-kiai kuno, itulah Abi Hanifah. Watah malih menawi dipun critakaken wonten Sufyan Ats-Tsauri, wonten Ibrahim bin Adham, wonten malih Imam Saris Sakoti. Sepindah mawon niki terakhir kula tambahi setunggal. Saris Sakoti niki krana dados Pak Lie Junaid Al-Baghdadi. Junaid Al-Baghdadi niku kepoloi para wali yang dikatakan Sayyidut Thaifah atau kepala suku dari wali-wali. Dia punya guru Khal. Khal niku dari ibu namine Sari Sakoti. Sari Sakoti gak ada guru namine Ma'ruf Al-Karhi. Ana sing maca Ma'ruf Al-Qurhi. Ngoten. Imam Sari Sakoti di awal-awal beliau 50 dai amrihi waktu lelono sik tirakat cik dereng terkenal warok, dikatakan beliau ahadu zamanihi fil warok. Niku ing dalam transaksi jual beli, beliau setiap kulak 10.000 niku nyuwun badi 500 rupiah. Setiap 10 nyuwun badi setengah rupiah. Per 10.000 badi 500 rupiah. Tiba-tiba beliau niku tuku 600 dinar. Sak dinar niku setara dengan 1 juta lebih. Kulak, wadah, kulak napa belus. Belus, cara mriki mungkin kulak napa teng mriki niku sing usum. Kulak degan. Pinten 100 kontainer nemen. Degan sak Lumajang niku entek dikulak. Oleh seminggu mahal. Sing biasa regoe 10.000 niku oleh telu, sakniki siji niku 20.000. Senenge apa lek cara awak? Wis sak oleh 100 kontainer saiki harga mahal. Ono dalal, cara mriki niku napa? Tengkulak sing ahli ngekrus niku, moro-moro. Krana elus niku mahal ketika niku ngomongin, Pak Yai, Pak Sari Sakoti, kula gadene sampean ya. Setiap 10.000 nih kula badani 3.000. 10.000 nih kula badani 3.000. Biasa pinten? Dhek pun janji, aku lek dodol per 10.000 aku badi 500 sae.
per 10.000 berarti 500. Niki dikolak wong 10.000 dibadani 3.000 mboten purun. Rame. Sari Sakoti ngendika ngeten, la azidur ribih fauqa nisfi dirham min likulli asyra. Ojo dibadani 3.000 aku. 500 ae. Wala angkudu azmi, aku wis duwe prinsip, aku gak mungkin rusak prinsipku. 10.000 aku bagi 500. Sing kula sami, aku gak kepin ngrugekno sampean. Sampean saiki barang iki larang, per 10.000 tak baden 3.000. Niku tukaran tiang kali. Ya. Tukaran, ndak iso wis lagi tuku 3.000. Sing dodol ojo 500 ae. 3.000, 500 ae. Wala ba'a ad-dalal wala naqadha as-sari asmahu. Akhire mboten sios. Wong padha apike. Lek wong saiki ndelok ngoten iki kan ya apa jawabane? Digendeng-gendengan kayak yang mau nih buatan kita tahu. Karena kita nggak tahu awak tidak basiro. Kita anggap orang yang begitu itu orang yang tidak benar. Dianggap wong bodoh. Padahal niku orang yang sangat cerdas. Uang ngertos betapa bahaya itu uang. Tempundi-pundi kathah tiang geger sak keluarga gara-gara duit dan naudzubillah bahkan duit niku duit warisan. Berapa banyak tiang sing pedot sak duluran amargi warisan niku kathah. Nah niki krana bahaya niku wau. Sampun nggih niki roti panjang nutukaken sak pasal niku wau. Cuman kula wangsuli malih niki namung cerita betapa wong biyen-biyen niku koyo ngoten. Awak malih bayang, oh berarti kita dibanding orang-orang dulu niku namung sak pucuk debu. Awak dhewe kadang-kadang rumangsa apik niku kok ditingali cerita wong biyen-biyen niku apa kita itu. Namung sepucuk debu. Dados pendorong kula panjenengan malih dados tiyang sing lebih tawadhu, lebih tahu diri, lebih jaga lan sakinunggalane. Lan mugi-mugi karena niki bab napa niki bab rezeki, bab napa warok, mugi-mugi kula panjenengan pinaringa rezeki ingkang halal barokah, rezeki ingkang saged dadosaken kula panjenengan mulya di hadapan Allah, rezeki ingkang saged nambahi sangu ibadah. Mugi-mugi anak turun kula panjenengan dados ahli ilmi, ahli khair, minas sahidin al-faizin fid darain. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Niki walaupun masuk safar karena wingi surah nggih wonten khol sing Ki Ahmad Jazuli. Kita Fatihai Ki Ahmad Jazuli, ibunya Rabiah Jazuli, Ki Hamim Jazuli, Ki Munif Jazuli, Ki Mahfud Siraj lan bulan surah niki nggih ngepasi wafatipun Ki Dahlan. Lajeng wat Ibu Nazifah Ibu Sofia, lajeng Ki Abdullah bin Dahlan apa iku semalik nggih tasi menika lan kangge tiyang sepah kula panjenengan ali kubur kula panjenengan mugi-mugi kuburanipun dipun dadosaken pertamanan saking pertamanan swarga pikantuk rahmah maghfirah minallah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. وسع كرسي السماوات والأرض لا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له
lahul mulku wal hamdu yuhyi wa yumiitu wa 'ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wal hamdu yuhyi wa yumiitu wa 'ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wal hamdu yuhyi wa yumiitu wa 'ala kulli syai'in qadir. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Rabbana ighfir lana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa sallim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma fi syarri fil ardi illa bis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma fi syarri fil ardi illa bis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma fi syarri fil ardi illa bis sama'i wa huwas sami'ul alim. Radina bil rabba bil islami di Nabi Muhammadin nabiyya. Radina bil rabba bil islami di Nabi Muhammadin nabiyya. Radina bil rabba bil islami di Nabi Muhammadin nabiyya. Bismillah alhamdulillah wal khairu wasyarru bi masyiatillah. Bismillah alhamdulillah wal khairu wasyarru bi masyiatillah. Alhamdulillah wal khairu wasyarru bi masyiatillah. Amanna bil yawmil akhir tubna ila Allah batinan wa zahir. Amanna bil yawmil akhir tubna ila Allah batinan wa zahir. Amanna bil yawmil akhir tubna ila Allah batinan wa zahir. Ya Rabbana wa'fu 'anna alladhi kana minna. Ya Rabbana wa'fu 'anna alladhi kana minna. Ya Rabbana wa'fu 'anna alladhi kana minna. Ya dzal jalal wal ikram amitna ala dinil Islam. Ya dzal jalal wal ikram amitna ala dinil Islam. أمتنا على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. يا قوي يا متين اكشر الظالمين. يا قوي يا متين اكشر الظالمين. يا قوي يا متين اكشر الظالمين. أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين. شر المؤذين. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا. أستغفر الله رب البرايا من الخطايا. لا إله إلا الله. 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 إلا الله. لا إله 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 إلا الله.
لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف كرامته وعظم رضي الله تعالى عن أهل بيت الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين المهتدين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة لحبيبنا شفيعنا قرآن سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ولأصحابه أزواجه وذريته ولبيته أجمعين وإخوانه من الأنبياء والمرسلين أن الله يعلي درجات في الجنة ويعيد علينا من بركات وأسرار وأنوار وعلوم ونفحات في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. سيدنا الإمام المهندس أحمد بن عيسى سيدنا فقيه المقدم محمد بن علي بن علوي الحبيب عبد الله بن علوي الحدث سيد الراتب ومن أجازنا في قراءة هذا الراتب سيد أحمد بن محمد وبيسيد محمد بن علي والملك سيد عباس بن علي والملك الحبيب علي بن محمد بن حسين صاحب سمد الجرار محمد البوسري سيد برده عبد الرحمن الدبائي الشيخ عبد الله محمد بن سليمان الجليل صاحب الدلائل أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة. يا عالم السر من لا تهدك سترنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر من لا تهدك سترنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهدك سترنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا لطيف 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 لطيف يا لطيف يا لطيف لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. يا لطيف لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. يا لطيف لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. يا لطيفا بخلقه
ya aliman bi khalqi ya khabiran bi khalqi ultuf bina ya latif ya alim ya khabir ya latifan bi khalqi ya aliman bi khalqi ya khabiran bi khalqi ultuf bina ya latif ya alim ya khabir ya latifan bi khalqi ya aliman bi khalqi ya khabiran bi khalqi ultuf bina ya latif ya alim ya khabir. Al-Fatihah. Nyuwun ngapunten niku wau rati panjang nggih, kepanjangan balen nutukaken teng pasal kepanjangan nggih. Nyuwun ngapunten wonten salapatipun nyuwun aturipun pangapunten. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.